sampun kepareng jenenge kadang-kadang ati dalam mangrawit Basu Pirahayu. Babar ketawang Puspawarna migaipun wayah sore. Telung randane kalapong. Nuwun pamulu cagunge para tamu. Sripat sripi. Ingkang pinijen nami nama lumantar kadang pramlaji. Wonten linani menggali kasuwun daya-daya marak mangayun. Kemudian wonten sasana kridhalangan budaya. Sebesar mana ngambil adun sinta para tamu kang sampun pinijen nami nawala yo nawala kartu tanda beksa kinarya kangge nglajaken pesan kirang kadhe sampun renego kadang widawati ya salarasati nyanyi rekan dan mami masmi ada yudarmini pesade pun bapak kadis saking wani sampur pakemakan besok saking medan kalih saking kilan kali
lintas sore Bu. Mas Amin, nggih pripun Mas Min? Gempil sedelo.